Mamulis wargi Bung Karno. Terus piye iki? Iya, memulih karepe memuliakan. Oh iya. Sang pahlawan. Ya. Sang pahlawan proklamasi. Pabuhe tumrap negara. Pabuhe tumrap negara depani Ibu Pertiwi. Pantes tinulat sami asmaniro ngambar arum. Dek bengi ya meh ngene iki. Ya. Kondang sajagat raya lestari nganti saiki. Muri dhewe tetek tatak tutuk hanggayuh mardika. Yo pupuh loro to. Nyipta dasar negara. Nyipta dasar negara kuwi tanggal pira sasi apa? Ora ngerti. Lho aja mbok wangsuli iki carane kuwi mending ngentahi lho iki. Yo Mijil Surya siji Juni. Nyipta dasar negara tanggal 1 sasine Juni taune diomong ora ngerti ya. Tahun 45. 1 Juni 45. Nalika kuwi sing diripta apa? Kaget aku. Duka. Pancasila nyata sakti. Itu dadi laire Pancasila kuwi 1 Juni tahun 45. Nalika semono Pancasila sakti. Oh, Terus pinundi lestari. Sakno swantara sabdarum. Dadi wong sak Nuswantara kuwi wis manunggal tekad nyengkuyung kabeh anane Pancasila sakti. Pancasila dadi dasar negara Kesatuan Republik Indonesia. Srana hangiket bangsa. Srana ngiket bangsa tegese iki srana nggo mempersatukan bangsa iki jane Pancasila iki cukup nduk wis ora usah kakean aturan liya-liya. Pancasila iki lagi iso nindakke. Wis mesti rukune. Oh iya ya Mak. Entekne sisan. Gegaran Jutilahi Putra Fajar. Putra Fajar iki ya Bung Karno kuwi mergo laire biyen kuwi barengi arep Jumedule Surya. Ngono ya Mak. Terus mugi mancing loka yo Nduk Rizky langgame diatur ki karyane Suwardi guruku Ki Haji Mantep Sudarsono Karangpandan Nduk.
ke semangat juang 45 lagu-lagu nasional paranggono sedaya jumeneng. Ngono sisan tak kenalke nduk semangat juang 45. Kalau gawe genterane kuwi asline sing ngripta ki malah Bung Karno. Lah Panarto kuwi mung ngisi ngaransemen, nggon iringan. Ya. Ya. Aja